ya rem ku menangis membayangkan yang nyanyi mulu ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Purnama, nomor absen 26 lan renjang kula niki Kula Matur Wahyi, nomor absen 14. kita badhe nyeritakaken wayang sing berjudul Anoman Obong. Rahono, iblis laknat, nyuwun pangapunten ingkang agung Duh Gusti Prabu. Duh wong ayu sesot yaning atiku Sinta bisa temen kowe ngorak-arik jagatku wong ayu. Sampun saged sanget kebondo ing raos wuyung dhateng Radian Sinta. Marica bener kepara nyata kandhane Yai Sarpa Kenaka ana ing alas Dandaka. Cetha kasulistiyan yane Dewi Sinta putri Mantili. Bio wah aku wis weruh dhewe, aku wis nyatakake dhewe wiwit pucuking rambut nganti jempoling suku. Babar pisan ora enek ngedek cacate. Tipe senenge atiku yen to bisa ngarwa Radian Sinta Marica. Kula wonten dawuh kepriye panemumu, kula nyuwun sewu mbok pados wanita sanesipun Dewi Sinta kemawon sampun ngantos ngrusuhi garwanipun. Cangkemmu dosa muka mbok elek anggepmu bayi. Kowe tetung guling gento, kowe benggone wong julik, kowe dedeng kote maling, teka dayamu tindakno. Piye carane supaya kowe bisa Sinta karo Rama yen nganti ora bisa tugel kulumu? Nggih ngestokake dawuh bawanipun kakangmu ayu pun kakangmu nduk pangaksama dene jejering kakung ora bisa wewe rasa kamulyan. Kepara sira wong ayu tak ajak mancing jero alas karempet ri bebondotan babat pisan daton ana rasa sungseng Yai. Duh Kang Mas kasetyang bahwa paduka boten amun kalanipun paduka ngregem jaya derajat lan pangkat, nanging satu kali garwa kedah bekti dhateng kakung madya padha prapten dalahan. Semanten ugi kula Kakang Mas angken kula tansah miring paduka estining empat kejawi derek bebelo raos paduka Kakang Rama lugunipun sageta dados sarana memayu ayuning Jagat Raya Kakang. Yai tulunganipun Kakang Dimas Lesmana pinancal kidang jebul dodoku yen ora mbok tulungi aku bisa teko pati Yai. Kakang mbok badhe tindak pundi? Apa kowe ora krungu sesambate Kakang Mas Regawa? Kakang mbok nitik saking suwanten punika kudu Kakang Mas nyuwun pangapunten. Punika wonten jroning wana trikodah kathah jabikolonipun. Bato-bat Lesmana ora ngira yen tak jebul kowe tega marang patine sedulur tuwa. Yen to mangkono kowe sugih melik mengku pamrih. Bato-bat kowe seneng yen tasang Rama prapting pati. Kowe duwe panajot marang aku
bisa menggol kulitku tak keset tekan daginge. Sewu biyoten ngenten jebul angin kula setya dateng kadang awu banyengku miyok miwoh banyak roh bawa awon kakang boten pojok baca kula badhe meli dateng salira paduka inggih menawi mekaten kaparingipun kula badhe nderek keparing paduka kaya kakang Mas Rekowo. Kula aturi lenggah beriku papan punika dadi kula raja kanggo ada kusuma dewi. Kula nyuwun kawelasan sakit kondang kula menawi boten pakantuk toya kula badhe pecah wonten mriki kula nyuwun toya den ayu tenemban ing kene ora ana tolan aku ora bisa golekake menawi mekaten bok inggih suruh ingkang paduka asta punika kula suwun tengah kangge jampi jaya marokaki nyaketo mrene kiai kula mboten saged nglawat pun tigang dinten tigang dalu punika mboten mangan menapa-menapa kala ben namung angsal endok tali yen ta pancen mangkono marok kaki perempane bede lo uke mbok ije sampun amung mangu kewolebus sinuwun rapet saking pitulungan paduka dang kula badhe kula doaaken murek wangsule sang rakyat Sinta bener apa kang dadi atur irayai Sugiwa dening sira kakang Semar tetela ing palungguhan iki ora tekan rasaku benku tansah kengen nak yenake lenggahe Yai Dewi menawi namung dipun penggali kewala boten badhe pinanggi amit pasang kaliman tapi keparengo anoman runjuk atur ana wigati apa anoman menawi wonten keparing paduka sinuwun anoman saka dados duta paduka prapteng negara ngalengka supaya Gusti kula Dewi Sinta anoman apa sira lair tulusi batin kadhedhela dodo kula sinuwun iku langkung prayogi anoman sing prayitna ati-ati minangka tandha dutaku mara kaki mung diyo cincin aturna marang garwaku Yai Dewi Sinta nuwun inggih ngestakaken dawuh Sinta jur besok kapan gonmu gelem ladeni pun kakang Yai Najen Jokot bisa mung gulung nanging ora bakal bisa nelukake atiku piye balenono dasa nika dudu bayi ora bisa tak nelukake sunaris tak bisa karepku ake sing golen aku mati Sinta
ana Rowanto seto kang bisa ngaturake sing agumi Pangeran Rama. Inggih kula atusanipun Sang Rama Regawa. Nami kula pun Anoman. Yo aku regian seto. Ana wigati apa Anoman? Inggih, estunipun boten dangu. Malih Gusti kula Raden Rama Wijaya badhe mentok kondher paduka nying datay Jokot Nyawang Agung paduka sampun bareng papadeng Anoman yen nyonowi enggal baliya iki jundamane aturna Pangeran Rama minangka tanta buktiku ngaturaken ageni panuwun Kaskusuma Dwi kula nyuwun pamit. Wah, keparot iki sapa gawe gegerji. Kengkenanipun Rama Wijaya naminipun Anoman. Keparot bosen urip jak bakar jit. Amanat kang crita Anoman Obong yaiku orang ngarep-ngarep kerja keras lan boten nate nyerah. Mana anak